Fitri. Temanku ganteng ya. Itu skincare-nya mahal kayaknya ya. Iya, pakai telek gajah. Absen. Ruwet. Ya aku kasih enggak nambah. Nambah. Mek cange. Orang. Tekan. Ini mantap banyak. Green spot. Udah api di kono-kono. Api ya. Aku juga milih telus ya sendiri. Tapi kayak apa? Aku jebok mek loro kok nambah. Ono merah kok. Hah? Oh. Enteng ini, enteng sereng, enak, nang turu enak nang turu, tinggi kayak satu turu, kayak so, nang kemungkinan direk, investor terbesar, ono, lo pak foto sama ayam, kata kesel. Eh, balik, balik. Nyala gimmick, dana mang gitu. Apa di daya ya. Halo? Sing di mana ndak? Di mana? Di tempat adumur ya. Di mana undang? Ayo, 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 ayo. Berarti aku udah enggak ngene, Gun. Kamu itu kono? Iya. Pak Iris guyu pisan. Ndak salah ngomong. Ngomong api. Ayo ngomong. Api jane aja terus lah itu. Tai ya enggak kuat, Kak. Oh, aku mau nomor diukur. Serang-serang, oh, poin kok keren. Aku rasa wis. Yo, rolling. Amela roll. Roll. Action. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Saur. Ngono salam nih. Jawab, Mbak. Aku nih cerita nih. Eh, di tengah kon, di tengah kon. Udah dulu, deh. Mbak, kulo Gus Lo. Balik mana? Sis, kamu coba kalah sis, mau semoko. Yang gini ditarik-tarik. Oh iya, sis itu. Wes ono manto, ono opo iki? Cinta no. Oh, lha yo kok sing masalah kok. Oh, kok iso. Aku yo. Eh iya ta, kok sing ceritane. Aduh, ya opo sih kok tak ceritane apa? Yo kudu. Wedas. Yo terus. Ora usah mikir, Mbak. Rene, aku yo. Oke, kan kepengin ditolong apa ndak? Oh iya, Pak. Jadi ngene, Pak, ceritane. Seberat apa dan sama ku tunggu. Kecil.
jeng lama kau ni. Kau nyedit guyon lah. Coba. Lu aja kau yoi. Kau mang kacamata. Kau nyedit guyonan aku berarti. Kacamu gak? Nah, boten bra. Guyonan. Saking kacamata yang mau. Ini kacamata sampean. Kacamata. Nah, sami kali ini. Kacamata viral. Kau yoi kuba. Aku wis. Cerita nanti kita. Serius. Wis ini jangan lupa. Serius mbak. Jadi aku nyedaya wedok mbak. Mandani. Kau disalah mas. Kok orang sama? Ya udah tau sama. Auramu gak ahli belas. Sakti di bayi. Auramu gak ahli belas. Gandani. Gila raja kelinya kan. Ojo mangap ir. Aura, aura. Apa mana? Dimana udah lagi gila. Apa mana? Regasi. Apa? Gua sampe ketemu temen. Lu orang ledok. Kok gak ketok bahasa orang? Masih lagi tuh aku sama kamu. Pedot nemen awakmu ya orang. Lah yo iku aku njaluk tolong sampean ya apa carane cepet aku iki glowing ngono lho. Enggak usah skin care. Oke. Intine niku mriki wonten ritual e tapi ya. Paham. Paham. Paham ritual e kudu mulih mbak. Monggo auramu angkat supaya kowe tok go wateng ya. Bapak, aku bisa, Pak. Lah kon ben mari. Oh, update. Kok besar berarti? Nah, lek aku yang ngadep kok ndek, Mbak. Lho ya wis menisan wis. Ya menisan. Wis menipis kok ya atmosfer muka ya. Wis. Ojo. Gitu ae yo. Aku sik. Iya wis meneng nurut. Yo pokoke kon rek ya. Saiki kudu merem kabeh. Bening. Kok gaman kusum sakti tak ono. Terus kudu nurut apa sing tak ono. Kusul dhisik ya. Template norai gaman ku iki geser ke kiri ke kanan. Oke lho, nggih Mbak. Aja ono semelek lho ya. Kuatir klebon tambah ceket aurane. Lep. Pun tiba. Oh iki ya. Ini ke kiri terus ke kanan. Kanan. Eh. Sampun niki Mbak. Tekno sebelahmu sapa iku mau? Pak yo, Pak. Eh. Lep. Di tanganmu ya. Aduh, apa ini? Loh, wesa. Kamane, kamane. Kamane. Ojo nanti melek kon. Tarik norai, putar ke kiri lalu ke kanan. Kurang nempel le koyo ile. Oh ngene. Iya ngene. Koyo biyen sampean sing ngoserno-serno sih, Mbak. Ya kaya iku, Mbak. Terus? Loh. Gerakane muter. Dar. Kok mambu? Amis, Mbak. Loh. Ya oleh kekeake ku gamanku we. Rek. Sret. Mau glotok, Mbak. Ku iku sing garahir. Ngare nafsu. Nek wis mari kekno mafut. Apa mana lu sampe kanan? Kanan loro, kiri loro, Mbak. Ya, wis. Gaman cap tongkol iki koyo, Mbak. Ayo, Bud. Bud. Siapa? Ojo melek, Bud. Oke, Mbak. Oh, iya, iya. Oh, oke, jangan nafut. Oh iya, oke. Kiri, kanan. Kiri, kanan kena deh. Kiri. Coba nak jangan lek. Isba. Mario. Antar lah. Alhamdulillah, tiap dit. Coba nak jangan lek saat dulu itu aku mari. Apa jadi susu ya, Mbak? Petang ini. Minum ramia, tuh. Hasilnya kalian tadi datang irang-irang lu mau silap si, congelek si congelek si wis suwe ya Kamu di bangku sos belum dino pun. Ayo slow, kau silek slow, silek dulu. Kau silek slow, melek orang slow. Dicuk ngomong gire. Kau slow silek. Wes mari melek kau mari. Ayo le, kau le. Melek gimana? Iya, seger kita ya. Iya. Seger ya. Padang, iya mari pekan. Food, wis lah, wis. Alhamdulillah. Padahal semua enteng kan, Mbak? Oh. Enteng, Mbak. Padahal. Iyo, kayak ibu sederhana, baru padahal. Tapi itu loh, auramu ini kotor, bengkok, kuat. Ya kalau
Oh, lah ireng ini. Oh, iya ya Mbak yo. Selawas aramu. Mas update ini aku. Lho, masa kok lali, Bud? Lho, ini mau apa aku glowing dulu raimu. Cepat. Ketok aneh. Apa ya, Bu? Eh. Oh, iya Mbak yo. Lek awak dhewe ndelok awake dhewe ndek kaca, ketok ireng. Selawas iku. Tapi lek awakmu ndelok aku. Lho, apa? Mau glowing, Cok. Kok mari aku ndelok. Ireng. Apaan ireng sih? Lho, aurane sih. Iki aku ndelok ndek kaca iki ireng. Lek ente ndelok ndek kaca ketok ireng, iku raine kene sing biyen. Ya aku lek kaca iki ireng iki. Dua. Ireng aku ketok ireng. Aurane sing lawas. Kon ketok apa ya, Bu? Biasa. Ya glowing ya? Iya, iya. Glowing kan ya? Glowing. Yo, glowing kan glowing lah. Oh, glowing. Kon coba. Kon delok. Loh. Kok ireng kabeh, Mbah? Loh, glowing kon. Mas, maneh. Kabeh glowing. Lah, aku lek kocok ndo ireng nek. Tekandane kon iki. Kowe bisa lho. Ireng ireng kon iki. Podho kamu. Waduh, berambu mrek. Ireng iki aku, Mbah. Loh, lah jane kon iku auramu sing lawas mau. Dadi ketok lek kocok sakti iki lho. Engko aku lek mule adus kocokan ya ketok ireng. Kong kepengin trimo ndak ambek karo wedok iku. Lek awakmu dhewe lek kocok sakti iki ireng aura tapi nek wong liya ndelok. Ah, panteng kon. Kocok sakti. Iya sih lek aku ndelok awakku dhewe ireng. Ndelok aku lho ketok kono iki bersih. Pak ireng ireng apa? Bersinar kon. Kayak gadut kocok. Mas lho, oke. Tapi ireng ketok ora iku. Yo. Shooting ruwet. Mau pesan apa kau kan? Kiran. Apa? Nak kamu? Mari aku. Oh, mari. Ini mana? Dan. Dan clip on Katrina tiga. Apa dah? Anggur. Ini. Ketemu ambil Peter. Eh, nak WMS Glue. Eh, mukut produk baru tahu ni. Apa poin Dendos? Iya, 19 ya. Mas Gilang, Mas Gilang. Masa mau temu apa ya, Mas Ridwan Hanif tak ya? Nah iya. Wah, ini lah ya. Yo, Mas Gilang, gym ini challenge. Arek jiwa aku asli ini. Yo. Jadi nama aku ya. Oh. Wih, iso di tembok ada lagi ya? Wih, sini tadi tembok. Lorong lagi ya, Bu. Awuh. Anak proyektor ini, Pak Yon. Padahal di ketek kita padahal. Nah ini sih turun nyongkok. Harus gue yudi coba itu. Mbak Iri kakak di sini. Kau cuman lupa dong. Kau cuman lupa dong. Bingkul nanti. Bingkul cengkel-cengkel cengkel udah kakak gue sebelum. Mbak Iri. Gue sebelum kan. Nggak kakak kan. Udah lalu zaman apa? Oh, pengen Pak Ardo. Sepeda itu, sepeda-sepeda nih, Won. Boy, ini burung unta, Boy. Hah? Burung unta. Ini alas. Alasan. Iku apa kok? Oh, kelinci. Landak, Cuk. Landak Arab. Jadi cedak orang Arab ini. Oh iya landak. Iya. Dani. Eh kamu landak ya? Oh iya madu-madu ih. So. Sele mana sih? Iya, semu. Enak ayo adem di kene yo. Ronaldo rek. Ih ada adik-adik. Akeh anggrek yo. Jadi kan sepanjang jalan bang ini. Iya. Tak. Totalitas ya. Iya. Ambil dah nggak tisu, dah nggak sabun rai ya. Langsung raup bis. Bis cepat tak cepat. Dah enak, mabu perang gus apa ya? Wasin.
mulai teko stadion sampai alun-alun. Yo. Yang ngene iki wis. Ya, Pak. Oh, ada siapa sini? Fibri. Fibri. Halo. Ola. Halo. Fibri sama Ola. Halo. Ola Fitri, ini Fitri ya? Fibri. Eh, Fibri. Fibri berarti Ola. Lahir bulan Januari. Tahu ku weru aku. Hah? Weru aku nyanyi ya. Weru nyanyi. Iya, pikir om aku. Pasik. Iya, mulai anu. Tanggoku. Mosok tahun baru. Kamu baru. Aku pindah lagi kampung Arab. Wonge pancet Jawa kabeh, kamu itu Arab. Kamu baru yang ngono, wonge lawas-lawas. Seneng ngon. Ora le. Iya. Nemu mana? Perlu difoto. Oh, guys, jane kok delok dhewe wis. Jadi yo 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 yo. Deni yo. Deni sing pingin yo. Jabri jabri. Cuma jang part 3. So. Rasa deke ku cerah. Wajah cerah. Mari apa? Kalau jokun mangan. MS Glow. Cek udah sebut tau ya MS Glow wis. Ini endorse. Di apa di kerjai kan Pak Erik lu yakin Pak Erik lu Erik nyari ayo takon yang apa arek loro iku wis takon yang kamu gitu Mbak dia bukan Joko iki apa kamu mek apa ana to apa nang yo to terus apa nang yo yo apa de ayo guyu mesem ngene terus dhewe lho terus dhewe yo ya wes ya mari iku mari ya jane aku mana terus ketemu kamu ya Skincare-nya mahal kayaknya ya. Iya, pakai telek gajah. Awan PC, jangan ala enggak gelem. Lah, apa mau dikena wis? Iya. Wis. Nanti aku yo. Aku nyesel lari iku sak umur uripe. Apa enggak? Ada aku ini. Ndak lah aku. Mas Pak Er. Mas Kusno. Halo. Ayo. Ampun, Mbak. Tunggu. Datang lagi. Wow. Penghuni meringin. Meleleng guyu. Pri, nemu lagi Pri, satu Pri. Pri. Ya Pri. Ngapain aja lo di kampung Mangga Pri? Iya. Eh warung Mangga. Kita tanpa casting namu lagi. Pre. Ah, casting. Ah. Lamaan. Turun. Buat selfie temenan di api kita, Om. Iya. Ayo. Apa tadi? Mari, kita pulang dulu. Kamu ini saya. Aku celak janjian nih, ambil pacarku. Iya. Oh, kamu awalnya nae telepon. Iya yang, dari yang mau ketemu apa sopan ojo. Oh iya, ini mau ketemu cowok aja lah sih. Do, masuk ngomong cowok aja lah. Oh anu. Mau ketemu anu, mau nungguin kita ngondri. Mari. Hah? Mari. Ada saya kan foto. Suara Andrian. Apa? Bilang Andrian. Oh iya. Yuk. Kamera roll. Kamera roll.
Mas ya. Aduh, santai nih aku ya. Hai. Teman Mas. Apa ora ini men? Tambah glowing aku ya. Apa nih glowing? Ireng-ireng ngono opo iku? Glowing ya. Ireng, Mas. Ya awakmu iki aku glowing-glowing. Apa tok no le ndak bejo ya? Doan. Ya Allah. Aku ireng-ireng. Loh. Temenan iki. Waduh. Kurang ajar. Duh, izin aku wis. Arek loro iki. Sik ya. Kok iso? Tat, sip.